Iya. Obral wis 16,5 susuke sirup marjan mongguang lambi sasekal gamis. Walah, kok akeh men susuke. 500 susuke. Lah iya, susuk kok akeh ngono. Walah walah. Marjan sirup sakandene ape buada ya. Oke, siap. Pengen kesel lur, bahan BPKB tok tahun 80 lho. Sing pengen terusno 5 juta nae susuk. Nang cak-cek. Kilang-kilange ngene. Wis golek kaya iki sangel tenan. Bring, bodi bring 96. Ora. Hybrid 96. Ngono lho. 50 luwih pira ngono lho. Sekitar 2 orang. Meling. Hybrid 96. Juas kondisi lap pusat-sat lokasi Bura oleh ngaritan neh yo. Lho, kok doble muni? Yo 3.300 ki ramuni iki ya seneni wong. Oh ngono ya. Tahun pira? 2000 sukrake kok jemekan. Oh iya. 300 lho. Masa. Jual. Oh iya ya. Mas, Mas. Mega Pro 2000 pira? Regane? Regane 12.500. Oh, ya. Langsung nater. Weh. Ngeri. Mesinnya jelas ya. Digital ya. Wah, iya digital wes. Bilet lho, wah, istimewa. Bonus kacamata. Weleh. Tahun 10. Kok olehan ae kowe? Tahun piro iki? Motor rupane koyo telek. Malah wis 850. 450 nego ya. 2010. Pajeke urip. Urip bulan 8. Mesine kaya ngamuk. Oh iya mesinnya pokoke enake ngene. Ya aja takok kilometer Mas, takok 2010 kok takok kilometer. Beda mesin penak Mas. Mesin halus. Ya. Yo. Sing kepengen Harley lur. Motobi ta apa iki? Benelli yo. Benelli Motobi. Kondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki lek? 40. Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26. 26 dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sing kaya kenang pot. Sing kaya anyar, aja kaya anyar, nalpote dobel. CC-ne 200.